Kaya wong kewajiban kok, Mas. Kewajiban ya, Pak. Pokoke dhuwur entuk mabluk, ning ngisor ki ngamuk. Wah, iki paribasane ngono ya. Mergo ngayahi kewajiban. Heeh. Wah. Aku jan bengi iki boloku akeh. Kok iso? Pokoke bengi iki kowe karo aku aja macem-macem. Lho, sebabe? Keroyokanku akeh. Kancamu pirang-pirang? Ora kanca sedulur, wong kene iki omahe besanku. Walah, dadi sambil menyelam minum air ngono to iki. Ya glagepen to. Lho, paribasane ya karo tanggapan ya karo silaturahim ngene maratuwa, oh ngene besan. Kok besan? Heeh. Ya tilik besan. Ya iki sing jenenge rejeki tumpuk matumpa-tumpa ya ngene iki. Heeh ta. Wis diparingi sangu Pak Sumarno. Heeh. Isih-isih iso tilik sedulur. Nggih. Besan. Nggih. Wah, lek nuwun sewu yen seniman niku lho, len tanggapan ning ngene besan, desane besan utawa ngene pokoke wilayahe besan utawa kampunge besan ngoten niku. Nggih, diparingi pinten mawon niku manut, yen perlu malah emoh disangoni mergo abot dulure timbang duwite. Kuwi tak benerke. Oh, bener toh? Sing salah kuwi sing ngubungi. Kok iso nyalahke sing ngubungi? Wong wis pertama kali iki wis telepon aku lho. Terus? Aku ya ora takon kuwi jenenge sapa, asmane sapa. Pak Gareng panjenengan teng Sinom Widodo pinten? Lah niku nggene besan kula e, Pak. Bareng bukan ngono ki ora dilanjut. Lah kok ngerti-ngerti mbok jak. Lah berarti dalane kowe. Kok iso nyalahne aku? Lah mula regaku ora iso mudhun iki mergo liwat kowe. Kowe iki tak kandhani asline ngene, asline ya iki lek ngejak buka-bukaan ya. Apa, Mas? Pak Sumarno ngersake syukuran, nggih to? Utusan karo Pak Kamituwa mriki, Pak Nasuka. Telepon karo aku, Pak Dalang, kula pengen wayangan kalian jenengan kalian Niken Salindri. Betul, betul. Niki perlu tambahan pelawak napa mboten? Wah, perlu. Yen pelawak sinten Pak Dalang? Nganu, sing sae niku nggih Gareng Semarang. Dadi sing ngusulke niku kula. Loh, napa Pak Dalang kok sebabe kok Gareng Semarang? Loh, Gareng Semarang niku sampun sepuh, mumpung jek urip, mula mang tanggap. Ya omongane ra enak. Anu Pak Marno mbenjang golek dalang liya mawon. Ora. Niki mboten dalang niki pagebluk niki. Sampeyan aja kleru, malah mau jagongan ning lantai 2 iki lho. Pak Marno ki paring dawuh malah karo Ibu Suyatmi. Mangke menawi sukses Pak Cahyo insyaallah taun ngarep wayangan melih. Amin, amin, ning klasik tanpa dagelan. Kowe ora ngerti sejarah kok. Kok iso? Antarane Pak Marno karo aku ki ora iso dipisahke. Sebabe? Mergo bapakku jenenge ya Sumarno. Lek ngono aku karo Pak Marno ya ora iso dipisahke. Sebabe? Aku Cahyo Kuntadi duwe operator jenenge Pak Marno. Ya adoh to. Mikmu ki muni apa ora gumantung Pak Marno ngono. Oh iya ya, kuwi pancen kae ning ngene lho Mas, ora ribut perkara perbeya. Nggih, leres. Ning sing baku ayo bareng nderek syukur Pak Sumarno anggene syukuran. Nggih. Mumpung iki ditimbali ana ing tlatah Desa Rambut Slamet Sinom Widodo Pak Gareng. Kowe ora tau ngerti anatomi. Sinom kuwi rambut sing alus cukule ning bathuk kuwi sinom. Oh. Widodo kuwi slamet. Heeh. Tegese piyayi kene do ndedonga sing rambute cukul ning bathuk kaya sinome lagi rumpyo-rumpyo kuwi biasane cah nom-noman. Heeh. Didongake padha slamet bisa nerusake garis trah ing desa kene. Oh, ngono kuwi ada doanya. Sing angel ki kok kene iki lho, dukuhe kok cengklik iki lho. Lah apa masalah kanggene jenengan mung ya apik. Ning ngene Mas. Aku ki ning ndi kulino ngonceki. Heeh. Endi jeneng mesti ana tegese ana artine. Heeh. Cengklik kuwi miturut penemuku. Pripun? Cengklik kuwi cengkah kuwi ora becik. Cengklik cengkah kuwi ora becik. Ah, utawa cengklik kuwi cengkah keliru ora becik. Oh, Mula iya. Piyayi cengklik diharapkan selalu guyub rukun. Gandeng jenengan wis ngonceki cengklik, mongko desane Sinom Widodo. Apakah penjabaran dari Sinom Widodo? Kudu tanggung jawab wong sampean sing disiki kok ya. Oke. Sinom Widodo. Si iki saka tembung sing duwe gawe bengi iki panjenengane Pak Sumarno sak keluarga besare. Ya ora? Leres. Nampa kanugrahan kesehatan, rejeki, kabejan dan kebahagiaan mula bengi iki tasakuran. Cocok. Wiwit masyarakat nganti punggawa ing desa kabeh do mbiyantu. Leres. Do. Donone sing ana kanggo nanggap wayang dalange ki sapa kowe jenengmu kowe? Tak kwepruk iki tekan kene sing ngejak aku iso ora apal jenengku. Oh, wong mangan entuk kecer kok wong lali ra entuk. Ki Cahya Kuntadi. Do yang terakhir do nunggu tekone Gareng saka Semarang. Waduh. Meksa katut awakmu kuwi. Wong ke takon ki aja sing anu Mas, aja sing epek-epek. Takon ki sing rada abot. Saiki iki ujube apa? Tasakuran. Tasakuran. Tegese tasakuran ki apa? Ngunjuke rasa panuwun marang Gusti Allah. Kuwi jawabane cah TK. Yen kanggone Gareng, tasakuran kuwi tasakuran atau tasakuran. Tah kuwi tandane piyayi sing tebal imane. Dadi panjenengane Pak Sumarno kuwi piyayi sing tebal imane. Titikane wong sing tebal imane selalu bersyukur, jangankan kok diberi sesuatu hal yang istilahnya kaya pahala, rejeki, nikmat, diberi musibah pun selalu bersyukur karena beliau percaya bahwa Allah mencoba umatnya tidak akan melebihi kapasitasnya. Nggih, leres. Kuwi ning yen wong sing tipis imane kuwi titikane yo gampang. Titikane piye? Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Wong lanang sing tipis imane semakin kaya semakin nakal. Yen wong wedok sing tipis imane semakin nakal semakin kaya. Wis pikiran dhewe pokoke. Sing lenggah ning ngarep iki akeh-akeh ibu-ibu lho. Lah awakmu kok diprotes karo ibu-ibu piye? Makanya tinggal memilih mau tebal imannya apa tipis imannya. Ya. Ewadene sah, tasa, sah. Sahnya kalau diketahui oleh orang banyak. Wong syukuran yo ngene iki Mas sing ngerti akeh. Diketahui, disaksikan. Kurang afdol kalau tidak dibarengi dengan tirakatan. Kaya bengi iki do melek bengi iki tirakat ngiras-ngirus. Terakhir anugerah dari Allah Subhanahu wa taala yang ditunggu-tunggu. Walaupun sudah diberi rezeki, tetap harus meminta kepadanya, tidak boleh kepada hal yang lain. Gandeng sing tasakuran ki Bapak Sumarno, apakah arti kepanjangan Bapak Sumarno? Su. Sik iki abot lho Mas. Iki nerjemake nganti ora pener. Ora entuk tambahan lho Mas iki. Jare ngene besan njaluk tambahan ora. Oke. Ayo kudu cerdas. Suki sugih sanak, sugih sedulur, mula duwe gawe sing bantu ya akeh. Cocok. Mar. Mar kuwi marga kenceng anggone nyambut gawe lan donga, mula rejekine ya lumintu. No. Nonton wayang hobine. Wah iya. Pak Marno tasakuran mokal bisa kelakon yen ora disengkuyung karo Ibu Suyatmi. Su. Su. Lha sapa jenenge? Suyatmi. Su iki. Iki. Sugih srawung ning sing dipilih ya panjenengane Pak Sumarno minangka garwane. Wah iya. Yat mudi arangel iki. Yat kowe kok ora ngerti lho. Yat ki sapa to jane? Yat ki ora jikoke to. Kuwi lho wong main ngawut ae ora. Penjabaran dari Yat kuwi lho. Kulo Yat. Angel iki. Ayo, lek ora iso duwe balekke. Ayo. Sing Yat ki saka tembung kiat. Kiat ki rumus jurus. Ha, rumuse supaya beliau itu bahagia ya kudu mendampingi Bapak Sumarno. Ora nek kine Yat kok ditambahi ki dhewe iki piye? Suyat. Lah ya kan suyat, Yat ora nek ki, ora nek kiyate, langsung Yat apa ngono kuwi? Yat kuwi saka tembung kiat. Ora iso, Yat ya Yat, Yat apa ngono kuwi? Lah ora ngerti to? Apa saiki? Yat to? Yatim piatu semua diberi bantuan supaya hidupnya juga sejahtera. Yat ngono kuwi. Berarti aku ya klebu iki. Kok klebu? Aku ya yatim piatu kok. Gerange semono kok. Lah kene kowe ya iso mbok terjemahke dhewe. Ora kuwi kewajibanmu. Terakhir mi. Yatim piatu selalu disatumi mergo kuwi ya dawuhe Bapak Sumarno. Betul. Terakhir mi. Mikir apa meneh wong wis ndampingi Pak Sumarno saiki ya wis bahagia sejahtera lahir batin. Wah iya. Nggih. Sapa meneh jenenge Pak Mudin sapa? Ora. Wis sisan ngono lho. Bareng wis panas kok terus emosi lho ora iki. Ora emosi piye? Ora anggere kebon sego tewel iki galak aku. Wah, ciri khas kene ya, Reng. Oh, aku pancen sengaja mampir ning besan suguhi sego tewel. Wah, bungkuse isih tradisional godhong jati. Tempene aku dasare seneng tempe, tempene luar biasa. Wis, nek ya kuwi Mas, pedese ora umum. Aku ya teko pedes Pak, mboten. Lah ciri khase piyayi kene ngono tur tewel kuwi lek dinget pirang-pirang dina malah dadi lan enake Pak Gareng. Iya bener, ya lagi bengi iki lho aku. Apa? Nyambut gawe ditunggoni besan, mantu, anak nonton kabeh ning dilugu iki. Do nonton kabeh. Monggo Pak, besane Pak Sumar Bagio Gareng nggih kados mekaten menika polahe lek golek dhuwit. Beliau tahu apa profesiku. Dadi nampa anakku kuwi ya sak keluargane, sak aku karo bojoku sisan. Beliau tahu bahwa beliau tuh menghargai profesi saya. Nggih. Serendah apapun profesimu, sekecil apapun profesimu, sekecil apa pendapatanmu, harus selalu kamu hargai. Walaupun tidak membuat kamu kaya raya, paling tidak membuat kamu mengerti arti kehidupan. Iya, ning kuwi lak teori. Nah, nuwun sewu, besane jenengan mau pun ketemu kalih kula. Napa? Mantune jenengan ketemu kalih kula, malah kula bar dandan kalih besan jenengan dijak foto. Pak Dalang nyuwun foto, Pak Dalang. Nggih, ngestakaken dawuh. Lah jenengan mboten foto kalih besan jenengan Gareng niku, lah raine kados ngoten kok. Kowe mau yen ketemu mantuku mbok njaluk tulung sisan. Ngapa? Kae ora kae lak dokter, ora spesialis ning duwe keahlian khusus. Apa? Keahliane cuci darah. Yen kowe kepengin kono. Moh. Aku darahku sik suci kok ngawut ae ora. Wong kok senengane iki nggih matur nuwun lho Pak Sumarno, kula ditimbali mriki saged ngibur sederek-sederek kula ingkang wonten mriki. Nggih keleresan mantu kula pancen asli Sinom Widodo nirhing sambikala mriki. Anu anakku karo iki cerita anak karo mantu. Pripun? Nduk, kowe wis seneng tenan karo jenenge lak Mas Imam. Mas Imam wis, Pak. Ora betah melek mendhi. Ora yen mantuku iki kulino jaga kok. Nggih. Ning ya karo turu. Iya. Kene ya jaga saron padha. Tak takoni wis padha cintane. Dasare apa kowe cinta? Jawabane cah nom saiki, Mas. Piye? Pak, cinta mencintai itu kata kerja. Dicintai itu kata sifat. Cinta itu bukan kata benda, tapi cinta itu kata hati. Wah, iya. Mula ya wis berarti cinta mereka mantep. urip wong loro. Wah, cocok, cocok, cocok. Wes, pokoke omahku saiki doktere papat, kowe butuh opnam. Wanti-wanti mondok. Wes, kowe periksa anakku. Ora sudi aku. Periksa anakku ki entuk bonus lho. Bonus apa? Wes, kriterianya semakin parah penyakitnya semakin besar bonusnya. Alah gah telek. Gelem ra? Mbak awakmu dhewe genah gratis ora nek diskone. Loh, aku kuwi disuntik seumur hidup kok. Suntik apa kuwi? Pokoke ora iso lara aku kuwi. Wah, aku tidak akan sakit karena aku pekerjaanku nun sewu ki Mas. Apa? Pekerjaanku tak anggap sing paling pas tumraping diriku. Kok iso? Saya pengen membahagiakan orang lain. Orang yang paling bahagia di dunia ini adalah orang yang bisa membahagiakan orang lain. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Pak Gareng Semarang, luar biasa. Tampilnya memang hebat karena di hadapan besannya. Ayo. Tak golekne kanca iki mumpung genduk Niken Salindri wis dianti-anti karo para lenggah. Iki. Nggih. Ya Nduk, Ken, ayo. Cublak-cublak suweng men berdiri ngancani Pak D Gareng. Yuk, dados. Oke. Assalamualaikum genduk Niken Salindri. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Bapak goyang tercinta. Aduh, terima kasih Nduk. Sehat ya Nduk ya. Alhamdulillah pangestune Pak. Rawuh jam pira ning daleme Pak Marno? Jam pinten Pak? 7:30 nggih. 7:30 nggih. Nggih, 7:30 alhamdulillah. Wis sing ngenteni iki lho piyai semono kabeh iki fan Niken Salindri ngono kuwi nggih. Niki tiyang sak menten kean niki ngentosi kula to Pak. Ngenteni jenengan. Sanes jenengan. Nggih kula kalih jenengan. Oh, dadi piyai mriki sing senengi disenengi kula kalih jenengan. Alhamdulillah. Lek mburine jenengan sing nyenengi mung maratuwane kalih anune tok niku besane. Iki sing diarani wong bodho ning gawe ukara dhewe. Kok iso? Sing dinteni iki ora kowe karo Niken. Lah, sing dinteni iki sing ning jero kamar mandi iku lho. Kok iso? Kok ora metu-metu dinteni. Ha iya. Wong kok kowe jenenge Bansi Radan kowe. Bareng Niken ngadeg kok aku ora dinteni piye? Loh, lah bocah iki kan sik cilik ya to. Cilik apa? Iki pernae putumu lho Pak De Gareng. Oh, Putu. Apa ya? Aku ki putune sampean lho. Lah sampean nggep apa aku? Wah, aku ngerti cah saiki kok kaya ngene ayune. Aku biyen kesusu lahir ngopo ya? Oh, emang lek sampean kelahirane padha karo aku terus aku arep sampean pek pacar. Sing ngomong sapa? Lah ngono nyapa kok ngomong kesusu metu? Yen aku ki lahir saiki sing tak pek iki lho. Tuti. Lah nyapa? Tuti Aditama. Lah nyapa? Lah wong pancen sing gelem karo aku nggon kuwi tok. Iya. Lah Tuti iso dinget kaya tewel adek ayo. Ya ora ngono to, Nduk. Nadyan kowe putuku ning dalam bekerja kamu rekan kerjaku. Tidak bisa. Putu ya tetap putu. Sampean ki mbahku. Sing marake wong ketok tuwa ngene iki lho. Lho sampean ki kudu gelem diarani tuwa lho. Oke. Aku diarani tuwa ora masalah. Berarti wong tuwa kuwi awet urip dawa umure. Heeh. Berarti dadi wong tuwa. Heeh, sampean dadi mbah. Prihatena wong sing nom-nom kuwi urung karuan iso dadi tuwa kaya aku. Lah sampean kan wis tau mangan uyah, wis tau ngrasakne urip. Malah sing nom-nom ki malah urung pengalaman. Sampean lek wis pengalaman. Wis to. Kowe wiwit lahir urung dipakani uyah to. Ya wis. Lah iku Nek kan cara bahasane ngono lho, Pak De. Bahasa-bahasa apa? Wong urip iki ngene lho, Nduk, tak ajari ya. Supaya uripmu tentrem ki kaya Pak Sumarno kae. Heeh. Beliau berpikir Mau. Ndi? Lah mbuh. Niken yo. Oh, ki cah iki sik enom ya. Lah sampean yo suwi yo lek duduhi. Kae lho, Pak Sumarno. Jare besan. Kuwi Pak Sumarno ki besane sampean. Dudu. Lek sing besane ki sing sapa? Besanku jenenge Pak Warto. Kuwi apane Pak Sumarno? Dudu apa-apane. Kuwi tok iki kowe ora ngerti. Kene iki kulture masyarakat kene nadyan apa tanggane ngungkuli sedulur. Oh. Jare kae apa tetanggamu adalah saudara yang terdekat. Kae Oh. Pak ning gitu Pak Sumarno. Oh, Apa? kae lho, legae ning kae, baris kedua kae. Kae. Ae. Bapak Sumarno angkat tangan. Angkat tangan ini ditodong apa piye? Oh, ya yang itu. Ah. Nggih. Engko dikongkon jumeneng. Jumeneng. Lah ya Bapak Sumarno engko dikengken jumeneng ning kene. Nah, pancen beliau ngenteni sing dinteni iki awakmu. Nggih. Ngono, iki Niken tekone kapan engko beliau mau partisipasi. Iki acarane berarti syukuran. Syukuran Pak Sumarno. Heeh. Dikitan. Dikit. Pak Sumarno diapakne? Lek ngomong ki sing jelas karan tek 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 ngono lho. Ah, kowe Reng, kowe wong tuwa kudu iso jelasne, Reng. Pak Sumarno Heeh. bengi syukuran. Syukuran apa? Ora dikitan. Lah terus nikah. Eh, Pak Sumarno nikah. Ora. Terus Diapake to, Mas? Aku malah bingung. Pak Sumarno dinget. Kuwi lak tewel ngawut e Niken ora nggih. Jane ngono ujube syukuran karena beliau telah mendapatkan beberapa karunia dari Allah Subhanahu wa taala, rezeki sehat, terus apa kebahagiaan lahir batin. Oh walah, dadi ceritane iki Pak Sumarno ki gabut, bingung leh ngentekne duit. Gab. Pak Sumarno ki ora enek acarane bengi iki ya tasakuran ya jenenge. Pak Sumarno ki apa omahe Sinom Widodo ora gabus. Gabut. Sing ngomong Oh, gabus Gareng ki ya sapa? Jampeng kupinge ora. Lah aku krunguku gabus kok. Gabus. Ora. Kuping kok sumbing. Nah, Ik, Sing sumbing iki bibir. Lah mosok sing bibire sampean sumbing. Ya ora. Lah iya. Kuping kok sumbing. Wah, Pak Sumarno ki bakune arep dono rasa. Ah, Nyeneng-nyenengke piyayi akeh. Lah iya tangga Pak teparo. Sumarno ki bingung leh ngentekne duit, duwite kakean didum-dumne ngene iki jenenge kan sedekah yo an, sedekah kepada orang seni kaya awak dhewe ngene iki. Uang itu hanya membuat kesenangan. Iya. Tapi kalau beliau berbuat begini tidak hanya kesenangan yang dicapai tapi kebahagiaan. Nah. Oh, sing diraih. Seneng ki mung letake ning pikiran karo mata. Ning yen kebahagiaan pikiran, mata lan Ati. ati. Heeh. Ngono. Bener. Berarti Bapak Sumarno ya kudu didongakne. Nah, bener. Muga-muga rezekine saya akeh, Amin. panjang yuswanipun. Ning ya ora Pak Sumarno tok, sak keluarga besare muga-muga sehat selamat wilujeng. Amin. Awet leh momong anak putune. Amin. Muga-muga Pak Sumarno lek enek apa acara maneh iso nanggap kula kalian panjenengan nggih, Pak. Amin. Amin. Aku karo kowe ya, Ken ya. Nggih, Pak, Nggih, matur nggih. sembah nuwun. Wayang kulit ora nganggo gareng udan deres. Ora apa-apa, aku iso nerangne kok. Loh, lah Kadang sempake dikekne genteng iso. Weh, Lah kuwi ilmu lho. Ora terang dirubung laler ya. Ngece. Kejawi menika ugi dipun rawuhi kalian Pak Camat Tambak Romo. Pak Camat rawuh. Pak Lurah Sinom Widodo ugi Pak, rawuh. waduh, nun sewu lho, Pak. Pak Lurah, Pak Camat, kula namung matur. Pak anu Sumarnono namung masyarakat sampun nanggap lho, Pak. Kok panjenengan lurah kalih camat kok dereng? Lah iya. Ngono kok ra isin to, Pak. Eh, Sampeyan iki kudune nyontoni sik lho, Pak. Ora malah wargane sik. Bapak Camat karo Pak Lurah iki piye to? Kowe iki bupati kok piye kok nyeneni? Ngelingke. Oh, lah tak kira sampean mu nyeneni aku yo Ora, ora nyeneni, Lah ngeling. nyapa aku cah cilik kok los. Kowe ora urusana dhewe. Niken lak ora ngerti. Aku Desa kan gak kene lho. Niken, desa kene Sinom Widodo. Kuwi mesti enek apitan. Apitan niku bersih desa cara ngene dhewe. Heeh. Lah ngono ora ndang nanggap, Pak. Jane bersih desa tanggapne kamu dikethek apa piye? Oke. Hei, napa, Dok? Kowe kosong apa ta? Tidak. Wah, ajeng diparingke sinten iki? Oh, mosok jenengan apa kula? Hai. Matur sembah nuwun ki. Matur sembah nuwun nggih, Pak. Ibu matur sembah nuwun nggih. Terima kasih ya, Dek. Oh, nyuwun foto. Iya. Iki kurang siji kan. Iki dicagek sisan. Iki. Lah terus apa anggite aku arep minggat apa piye kok? Wah, kae bonekane tiba. Oh ya, foto nggih. Nggih, terima kasih, Bu. Nggih. Pak De tulung gawake miku ya, Pak De. Mbae yo manut karo putune. Ora niken iki kok bar tanggapan kok kene dodol kembang. Kuwi tandha tresna kok nggih, nggih, nggih. Nggih. Pun sampun matur nuwun. Ha nggih. Wah luar biasa nggih. Sindenku ora tau entuk ngono kuwi nyapa. Entuk sesuk. Mbok duwe kanca ngono gayane dikeki ngono lho apa piye. Sesuk dikirimi karangan bunga. Iya. Nduk, sampean nate nembang anu apa kuwi Mari Kangen? Ah nggih nate. Jebul kan nate. Nggih nate. Kuwi iki pekaremane piyai kene dipundhut karo Bapak Sumarno. Oh nggih. Sing klasik dhisik ya. Oh nggih nggih, Pak. Nggih nambani rasa kangene Bapak Sumarno karo warga masyarakat ing Sinom Widodo mriki. Nggih, niki Pak Camat kalih Pak Lurah apa pripun, Pak? Rawuh nggih. Rawuh. Nggih. Pundi nggih tiange Pak Camat kalih Pak Lurah wau? Ah nika dada. Wah, yang dada-dada. Ya Allah, Pak gantenge, Pak. Ya Allah. Awas, Pak, awas. Nggih, Pak. Bapake gagah perkosa. Mareke kulinamu kepethuk Taslim. Aku bosen petuk Mas Taslim. Nggih. Mari kangen rumiyin monggo Mas. Diaturake genduk niken. Yo, saking bonangipun. Yo. Ya, Reng. Joget ya, Reng. Yeah. Piyayi mriki menika, Mas Gareng, remenanipun ingkang klasik-klasik. Leres. Ngoten niku. Ning ambak mekaten gandeng piyayi mirsani wayang niki lak beragam. Majemuk. Majemuk, enten sing alusan, enten sing gradakan. Mila nggih diaturaken sak komplit-komplitipun. Leres, boten Ngoten damel niku. kuciwa. Nggih, mila saking menika dasaripun ingkang kepareng rawuh semanten kathahipun para jabating kadipaten, mandhapipun Pak Camat, Pak Lurah, sedaya kepareng ngestreni lan ugi dipun pangestoni dening para sepuh adisepuh, para kiai alim ulama ingkang kepareng rawuh ngoten niku. Amin, nggih. Dadi warata tanpa sela ibaratipun sedaya diaturi hiburan, Mas. Inggih, mila saking menika. Tur nggih dicucukke ngundang Niken iki ora cucuk. Mung yen trimo brutu wae ora enak. Cucuk. Maksude piye kuwi? Tegese digunake sebagaimana mestinya. Nggih. Tegese dimanfaatke utawa kebisanmu ditokke. Oh iya, benar. Leres beli. Lah iki diaturake meneh. Ya. Piyayi kene kejaba ngersakake sinom nyamat lan uga ngersakake tembang mari kangen, ngersakake ayang-ayang, Nduk. Lah nggih. Niki pamundhutane saking sinten? Menika pamundhut saking Pak Sumarno ugi Bapak Nasuka selaku kamituwa wonten ing mriki. Oh. Ngoten, ya. Ayang-ayang. Nggih. Sampeyan ngerti lagu ayang-ayang? Anyang-anyangan kerep aku. Udu anyang-anyangan. Lah apa ayang-ayang? Ayang-ayang. Ora. Wih, lagu zaman sekarang yang lagi ngehits itu. Oh, ngono. Iya, kamu harus tahu. Aku Kamu itu sebagai dagelan itu harus mengikuti zaman-zaman sekarang. Jangan kudu apal lagu-lagu. Heeh. Aku ngapake lagu-lagu kok malah ora lucu. Lah nyapa? Wong dagelan kok iso nyanyi. Aku Lah kan tapi setitik-setitik kan sampean kudune iso. Aku saiki wektu iki lagi wedi nyanyi. Lah nyapa? Mergo saiki lagi tutup. Wah iya. Oh iya. Aku Bab ngono ki ora perlu digagas, wis kareben ngono. Awake dhewe sing penting berkarya ngoten niku. Nggih, nggih ngoten niku. Diaturake ya, Nduk, ya. Nggih, Pak. Garap gamelan iki. Nggih, muga kanca-kanca madang. Rasane ati kang nandang sangiting liyan anyawang aku. Dadine Neh aku malah ngomong neh. Dadine. Ayo dong. Luar biasa, elok tenan. Rene nduk, rene. Masalah. Iki lho bocah golek dhuwit keringete nganti lek ra sing ngelapi bapake ora marem. Kaya ngene. Golek dhuwit nduk gek awan bengi tanggapan terus kaya ngono kuwi lho sing kok golekne sapa? Aja cedhek-cedhek karo Gareng, ambune wengur kae. Ambune bathek, Pak. Mungkin tak resikane. Ambune apa? Bathek. Heeh, ya ngono kuwi. Wong lek cedhek ya pancen ngono kuwi ambune. Heeh, Gareng lek wis tuwa ngene iki biasane duwe penyakit lambung, Pak. Heeh, lambung komplit. Makane ababe ya rada piye? Heeh, pancen ngono kuwi. Kuwi sejenis walit lah. Aku jane no apa ngempet, Pak, ket ngempet to. Lah ya tak sawang kok iku kudu mutah ngono awakmu. Heeh. Anu kok aku iki jumbleng kok. Kowe anu aku ya kemringet tok, Mas. Heh? Aku ya kemringet. Tak lapane raimu kene, Ndang. Iki dagangan, iki dagangan. Dagangan kok arep dirusak. Ha iya luar biasa. Bocah iki pancen multi talenta. Kowe anggere gelem karo aku tak kei sepeda motor ji. Apa kuwi? Apa kuwi? Lho. Kuwi lho kunci omah. Lah iya iki kuncine sapa keri iki? Sing ketalan kunci griya niki. Omah kuwi, kunciku. Apa? Kuwi kunciku kuwi. Kowe kos lho aku kunci barang. Iki kunci sing kecalan kunci griya niki sinten nggih dibeto Yang kehilangan kunci. Pak Kari nggih. Nggih, sing kehilangan kunci mohon untuk di samping panggung sebelah kiri. Dipastikan nggih, Pak. Pak Kari ingkang asta Pak Kari. Nggih Kari niki. Kari niki. Asmane Pak Kari niki. Kari iki. Nggih, jenengan istirahat sik. Oh iya. Musun kekuatan mergo sik bacutan. Genti artise Madangkara genti ditampilke. Lah iya ngopo iki ketolungguh tok iki. Ora, ono nggone dhewe. Ayo Mbak Winong dan juga Mbak Birgita Ayu coba kaya apa. Delok-delok penyanyimu di sindenmu di to. Kene ayo. Ha, coba kaya apa. Teko nduk sayang, kene sayang. Merga piyayi kene iki sangat kondusif, sangat rukun, samat sinamadan daya dinayan, yen kerja bakti semua pasti akan tampil untuk bergandengan erat untuk bersama memajukan Cengklik Sinom Widodo. Maju papan papan, maju papan papan, Ora ana gaman sing ampuh kejaba mung gaman persatuan utawa gaman kerukunan, Mas. Nggih, Mas leres. Tanpa kerukunan Sinom Widodo mboten kados kaya ngeten niki. Nggih, dawuh leres. Nah, niki pun jumeneng lare kalih Birgita kalih jenengmu sapa, Nduk? Winong, Pak. Sapa? Winong. Jenengmu. Winong. Oh, mae Winong. Enggak, namanya Winong asli real. Winong? Iya. Winong iki kene jeneng desa iki. Iya, tapi emang desa namanya Winong tuh banyak, makanya namaku Winong. Dadi desa-desa kuwi ki dhisik ki anu, kaya ngono nenek moyange kuwi mbahku dhisik. Kowe omong apa? Loh, tenanan desa-desa jenenge Winong kuwi sing mangestoni aku. Oh, simbahku. Enggak, bercanda. Kaya anu ijuk. Ya, Winong. Asli namanya Winong. Winong kalih Birgita. Iya. Iki nyak iki mau gugur gunung wis. Pripun? Lah iki kok nyanyi apa? Urung iki mau supote nggih jumeneng ngono kuwi lho. Heeh, ngono kuwi. Dadi loro-loro gawe karo minangkane pamundhut ya karo tetembangan. Nggih, nggih, leres-leres. Ngiras-ngirus. Nggih. Iki Birgita pun rampung anggone Toto-toto. Nggih. Tata-tata. Tur sinden sakniki niku nom-nom cantik-cantik, suarane apik-apik nggih, Pak Gareng. Nom-nom apik-apik tur pinter-pinter kabeh. Ya tegese pinter ki pendidikane kelasnya tinggi semua. Leres, leres. Dadi ora kena disepelekke, dipandang sebelah mata, apalagi dilecehkan. Jangan sampai seniman sekarang sudah punya grade atau derajat atau kedudukan yang tinggi. Leres, nggih. Iki pun pokoke tak bilani dijogo ya. Iya, terima kasih. Nggih. Supaya tetep lestari kerukunane warga masyarakat ing Cengklik lan ugi Sinom Widodo dipun pandegani kalian Bapak Sumarno, Pak Lurah, Pak Camat, mila ngaturake lestari ya ngono Tak kuwi. goleke dalan panjenengan. Iya. Ngono Iya, kuwi. ini enggak ada pamundutan gitu toh, Pak. Kayak apa gitu Apa? enggak ada. Apa? Enggak ada pamundutan apa gitu. Atau Pak Sumarno ya? Pak Sumarno sing ngersake lagune sing mat-matan termasuk iki mau. Lestari. Gugur gunung, Oh, Gugur Gunung. gunung, Oh, Sinom iya. Nyamat, Nyamat ki mau lah. Mari kangen Ning nggih. diselang-selingi karo model lagu saiki. Oh, Lestantun ki lah lagu saiki to. Aja dibasakne, lestari ya lestari ya lestantun. Aku guru Dwijo. Lestari ya lestantun. Enggak boleh lek judul tuh ya lestari ya lestari. Ya karepmu, aku Dwijo Waranggono apa Pranata Cara kok. Monggo Ya. dipun aturaken Oke. Lestari dados Madangkara. Oke, yo. Bisa ngikuti ta, Pak Gareng? Iki suwukan apa meneh? Aku tak jogeti mari sing ngendang karo sing bedhug ki ora ngene. Dan iku tak deder. Mula jenengan pas prei ora tanggapan nek dalang live streaming iki dipirsani. Wo, garapane ngene iki. Kowe nukoke kuota apa piye? Ora. Aku selalu nonton aku. Oh iya ta. Perkembanganmu iki tak ikuti, Pak. Ah, syukur ta, syukur. Ah, yo kadang wis ngikuti terus ki yo jalan terus. Nah, lha ora kurang sok tanggal 20 yo gabung meneh tek yo. Nggih, Mas, nggih, Mas. Ora perlu doyak. Nggih. Sing baku lumadi. Nggih, nggih Pak Gareng. Nggih. Lah menika malih Bapak Sumarno ugi ngersakaken ngudang dumateng para putra-putra lan ugi para nem-neman ing wewengkon Cengklik, ing wewengkon Sinom Widodo mriki supados dados putra Nusantara ingkang bener-bener piguna tumraping keluarga, agama, budaya lan negara. Lah niki remen niki lagu berisi kula nikmati, Pak. Nggih. Putra Nuswantara. Putra Nuswantara ingkang asta sinten? Nyuwun pambiyantu dumateng Mbak Lia Sundari. Wah, cocok. Pun bakune. Kula ajeng menikmati. Nggih, menikmati mawon. Lenggah mawon Mbak Lia ampun jumeneng nggih. Roh-roh mak menyat ngono ae. Siap, siap, siap. Iya. Semengelangku lek munggah nang ndur gendeng dhek iki lho ayo. Putra Nuswantara, ya Mbak. Anakku sing ayu dhewe besok pinter sekolahe Matur sembah nuwun. Matur nuwun, Mbak Lia. Wah. Wah, jan Bupatmi iki jan. Bupatmi. Malah kaya bunga tirah yen kuwi. Malah nggih. Nggih. Pancen nika pancen khusus nggo mat-matan. Leres nggih. Mbak Lia. Nggih. Angelina kae. Nggih. Mila saking menika nuwun sewu sampun ngantos sedaya lagu-lagu dipun suntak wonten ing limbukan Pak De Gareng. Kersanipun niki ngibarate wong mangan iki yen kewareken malah mbesesek tenggen weteng. Dasare jenengan kalih genduk niken niki alhamdulillah kersa ngenteni nganti tekan goro-goro. Nggih siap Mas, siap. Niki tur piyayi Pati menika kejaba remen kalian lagon lucon ning ya lakone mboten ditinggal kok Pak. Leres kabeh dipun nganu dipun penggalih sedaya. Nggih, mila kepareng kula istirahat rumiyin. Nggih, monggo mang ngopi-ngopi riyen mriku. Nggih. Ya nduk terakit bebareng.